Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan asma kula Okawira Nudiansyah. Kula saking kelas 12 TKR kalih. Sugeng enjing para bapak, ibu, saha para siswa ingkang kinurmatan lan kinasih. Sepisan sumangga kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi si rahmat, berkah saha nikmat sehat. Saengga kita saged makempal kanthi wilujeng wonten ing papan punika. Ing kasempatan punika kula badhe ngaturaken piwulang babagan agami. Para rawuh ingkang kinurmatan, agami punika dasar utama ing gesang manungsa. Agami ngajari kita tumindak sae, ngajeni tiyang sepuh, ngasihi sesama, lan ngudi kabecikan ing saben tindak tanduk tanpa agami. Urip saged kesasar, boten gadah arah utawi tuntunan. Agami saged jalari kita urip kanthi tentrem lan rukun. Awit ajaran agami wujudaken pepadang tumrap pepeteng, tulodo tumrap lampahing urip. Kita ugi kaparing piweling supados tansah eling lan waspada tansah ngamalaken kabecikan lan bangun bebrayan ingkang adil, jujur, saha bebarengan. Salah satunggaling piwulang luhur saking agami yaiku toleransi. Kita kedah ngajemi lan ngurmati paosan agami tiyang sanes. Sanajan beda agami, kita tetep sedulur sesama manungsa. Mula saking punika agami boten namung kangge diucap, nanging kedah kita laksanani ing gesang saben dinten. Tindak tanduk kita kedah sae becik marang tiyang sepuh, guru, rencang lan sapepadaning urip. Piwulang moral ingkang saged kita serat saking agami ing antawisipun: aja dumeh, kudu andhap asor, aja ngapusi, kudu jujur, aja seneng nyalahake, kudu introspeksi, aja mung nyuwun, kudu gelem nyumbang pikiran lan tumindak. Kita minangka generasi enom kedah saged njagi ajaran agami kanthi becik, ngamalake lan dados tulodo tumrap liyan. Makaten piwulang ingkang saged kula aturaken, kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepating atur. Saderengipun nglajengaken dumateng pungkasan, kula badhe ngaturaken pantun. Wit cemara anginipun seger, cendhek gunung gegrisi, urip tentrem mulane sabar, ajaran agami aja lali. Mugi kita sedaya tansah dados tiyang ingkang migunani tumindak sae lan tansah ndedonga dumateng Gusti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.